esuk awan. Langsung wonten Sabawa. Siap, nggih, monggo. Senggak rame nggih. Kersane mboten ngantuk nggih. Nggih. Oke, siap. Iya, ngantuk tadi, Pak Di. Iya. Pak Di ya. Yo, lah sapa? Lho, piyayi lek ngefan karo jenengane kaya ngono kuwi lho, kalau sih. Apa sing ngefan aku sing towek. Kuwi sing kabeh lho rasa murah tok. Ora apa-apa malah piyayi sepuh tanggung jawab. Leres piye sepun niku apus-apusane po enak. Zaman saiki ya rata-rata ora kabeh bocah nom wedok-wedok digoleki pasangan wong lanang sing umure iki kaceke sekitar 10 tahun. Kenapa kok begitu? Golek sing luwih mateng, mboten perkara materi, mateng lan iso ngomong. Lah kuwi. Mateng lan iso ngomong. Heeh. Nggih enten kok niku lek 10 tahun sik apik wong sing jarake 40 barang enek kematengan. Heeh. Bosok lek kuwi wisan. Lah iya. Monggo diaturaken. Ya. Pren. Gasken. Pren teratap. Dangkar. Ojo to. Aku brepes mili. Iya anak buahe. Monggo buka celuk napa saking kendang? Saking kendang. Ya sakno, yo coba. Ditata ki mobil-mobil sakno. Ayo. Mangga.
anyel iki gelungamu bandemno. Ya nono ae ora. Jan piyayite kaya ngono, energik nadyan awake ya lemu. Ayo. Sing kuru-kuru pamane energik iki memper sak Mbak Lucy lho. Ayo. Kuwi meh 2 ton nih, ayo.